Janjane intine urip niku digengken napa, Mbah? Urip niku wau digengken eling. Kayak urip niku eling. Mergi enak mergo ngeten. Nek dikek eling iki mergo napa to? Sadurunge urip niku napa to namine? Sadurunge urip niku namine roh. Roh. Ditumpang nang teng urip. Nggih. Pak dane ditumpang nang urip, ditumpang nang rasa. Nggih. Sakbare ditumpang rasa ditumpang nang tenggene napa niku karep. Karep. Nggih. Sampun, Mbah, saged dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bimbo kula kaping sepindah kula enten dugi mriki nomor setunggal silaturahmi kalih panjenengan sami. Nggih, nggih. Kaping kalihipun kula badhe ngenalaken diri kula, nami kula maksude atawi alamat. Nggih, nggih. Nami kula Karim. Mbah Karim nggih. Mbah Karim. Salah singipun saat ini jenengan tangkret nopo kali kula badhe ini monggo. Mbah, kula pengen mangertosi caranipun manen bae tiyang Jawi niku pripun, Mbah Karim? Ngeten, nek manen bae tiyang Jawi. Tiyang Jawi niku manen bae nek mungel niku terutamane ngeten. Eling dene eling nalika sakderenge awak niku entene sinten to? Entene leluhur kita. Nggih. Leluhur kita niku omongane pripun? Omongane leluhur kita niku ngeten. Kowe ya urip to Le, urip. Ngarepmu ki apa, ngurimu ki sapa? Uripmu ki lagi apa, Le? Iku lha niku kudah dijawab. Nggih, nggih. Ngeten. Sawise niku jawabane ngeten. Jawabane niku ngarep niku dununge tetukulan, tetuwuhan nandura. Nggih. Ben diunduh anak putu. Lah urip niku wau jalani proses nandur niku wau. Ngoten niku Jawa. Niku entene jejere manembah. Ngoten. Nggih, nggih, nggih. Lah, ta mriku manembah. Tiyang Jawa niku sing disebut niku nggih namine sing Allah niku wau. Mergi ngrumangsani maksudnya tiyang Jawa niku maksudnya bisa bisa ning kok dhisik nggih bisa rumangsa nek mboten saged napa-napa tiyang niku entene namung jalani jenenge takdir ke Allah niku niku manembah tiyang Jawi niku akli ngoten niku heeh dateng mriku nek wis manembah sing mbokar manembah niku maksudnya pripun? Maksudnya manembah tenggani Gusti, maksudnya nggih niku wau sing diarani sangune manembah niku namung napa niku meleke ati. Meleke ati. Nggih, meleke ati. Niku. Meleke ati ngemban sing namine rasa. Niku wau. Lah rasa niku wau teng mriku niku nek rasa niku biasane ngeten. Kanan kiri niku sok bener sok kleru. Tapi nek sing siji tenggene Allah niku tetep leres. Mboten kena diganggu gugat niku pun. Nggih, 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 nggih. Lah terus papan dununge Gusti Allah niku janjane ten pundi, Mbah Karim? Nek papan dununge Gusti Allah niku teng mriku mboten ten pakeme kok Gusti Allah. Entene nggih jejere urip niku wau. Jejere urip nggih. Entene Gusti Allah nggih jejere urip niku wau. Mergi diuripi niku wau. Nggih, nggih. Mboten. Mboten karan niku nek enten nek mengkene jenenge Gusti Allah ketok niku mesti enten pakeme. Nggih, wonten rumuse nggih. Nggih. Ngoten. Niki jejere rumuse bak nggih urip niki sing dirasake tiyang semanten sak donya niku wau. Oh. Lah teng mriku tiyang niku sebagian sadar sebagian mboten. Sebagian sadar sebagian mboten. Nggih. Mergi sik saniki ngeten sing diarani mboten niku tiyang niku sok kereh kalih namine apik. Terjane apik niku nggih mboten nyandakne, apik niku pripun nyatane tuku klambi niku sama nggih milih malih kok. Berarti gak apik to? Nggih, nggih, nggih. Mangkane ngene sing diarani apik ra seneng nyandakne to mriku niku. Ngoten lho. Tapi nek tiyang sing diarani napa niku atine niku
bener-bener ngadep tenggene Gusti Allah ngene ku wau siji niku wau. Mergo temenku ngene ku sing diaran tiga garis. Kanan kiri ledok ilining banyu nggih nomor 1 nggih tenggene Allah niku wau nenten malih-malih. Ngaten. Kanan kiri ledok ilining banyu nggih. Nggih. Mula dodong nggih dekok tengah. Oh nggih nggih. Menembah tenggene Allah nggih mboten saged atik nganggo pikiran, nganggo otak, nganggo tenggok mboten. Langsung ati ya. Langsung lurus hati ini murni kula menembah Allah nek sampean jak mboten saged namine mboten murni mboten murni krana dijak bature krana isin niku jenenge laba-laba gawe-gawe nggih ta murni tekeng ati niki ya mbak mboten berarti tiyang menembah tenggene Allah niku mboten kedah dipun tuntun tiyang nggih, Mbah. Nek dituntun niku namung ngeten, maksude delok-delok sing nuntun. Delok-delok sing nuntun. Mergi teng mriku enten tenger. Ngeten. Allah niku napa niku ndamel kawula maksude sing mboten enten kitabe. Namine napa? Sapa nyono? Sapa nyono nek teng dalange wayang jenenge dalang sejati kangge Murakala nika nggih nika dalang sejati tapi nika kenging dipakem heeh nek sapa nyono mboten nenten mboten kena ditulis ngoten niku nggene Jawa niku manggene ngoten niku manembae sampai ditelusuri sampai detail ngoten niku wae mboten syukur muni ngoten mboten mulane wong Jawa niku nek ngomong sesuai kali hatine nek mboten sesuai mboten kira marani sampean moro-moro elek-elek niku mboten purun mboten purun mboten purun mergi napa semua niku sing dilihat teng matane tiyang Jawa niku teng mriku pun disah nek teng Allah nek niku takdir Allah hak ya Allah mboten tiyang niku mboten saged ndamel napa-napa antene namung jalani nggih obahe driji ucap niki sedaya niku hak Allah mboten enten sing saged nyukani niku sinten sing nyukani nek memang wujud saged nyukani swara nyukani napa contone napa enten lho mboten enten lho mboten enten nggih patane wong Jawa niku teng mriku nggih mboten krana buku maca mboten enten ing alam dumadi sing dinjeni niki mboten lah intine ngoten lho intine pun anu Mbah intine pun sinau kedawen niku janjane intine urip niku digengken napa Mbah? Urip niku wau digengken eling. Kayak urip niku eling. Mergi enak mergo ngeten. Nek digawe eling iki mergo napa to? Sadurunge urip niku napa to namine? Sadurunge urip niku namine roh. Roh. Ditumpang nang teng urip. Nggih. Padane ditumpang nang urip, ditumpang nang rasa. Nggih. Sakbare ditumpang rasa ditumpang nang ngene napa niku karep. Karep. Niku. Oh. Karep tumpang nang malih tengene akal temen iku pun murat marit polahe mergo kagang polah. Rata-rata ngoten niku. Nggih, nggih. Kagang polah nggih. Nggih. Mergo kagang akal. Wis enak jadi kurang enak, apik kurang apik. Nggih. Niku. Ya, niku pek sing diarani enteke urip niku wau, enteke sing diarani jirene rasa iki, rasa iki, rasa iki. Nggih. Lah wong Jawa niku wong ngomong niku syukur ngomong jire rasa sejati. Takoki rasa sejati ning nggone. Kudu saged beberne. Pripun niku, Mbah? Rasa sejati niku. Rasa sejati niku sing sampean kula niku mboten saged ndamel alate, alate gaweane Gusti Allah nggih niku rasa sejati mboten ngenek digaculi. Oh, nggih. Antene lanang kali wedok. Nggih. Madan. Iku rasa sejati.
cikal bakale menungso gitu Pak. Nggih to. Jadi berarti sangkan paraning dumadi niku wonten kaitane kali rasa sejati wau Mbah. Nek rasa sejati niku kaitane nggih anu maksude sakdere nggih maksude kaitane rasa sejati niku wau ngeten lho. Sangkan parane dumadi niku wau ditentokno entene rino kali wengi. Dateng mriku dijenengno. Madan jenenge Dino. Dino. Dino niku sing Minggu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis manggene teng Rogo. Iku. Lah kok sono Rogo? Nggih, niki cacahe 7. 8 sampeyan hitung. Tulang. Daging, otot, balung, sungsum, darah. Napa malih? Sepi. Ki jero niki mergo disaeni lho Pak, aja salah paham lho sampean. Nggih, nggih. Rupa panganan to? Nggih. Ha, rupa panganan niku ngeten. Ngene niku teng legi paing pon wage kliwon bali teng legi limang dino. Heeh. Sampean icip jagung kene go limang dino urung tuwa. Mula dadi pangan. Niku akhirnya jadi dinane niku 7 kali 5 didapukne. Lha inten sing mulai rolas. Matan niku Jawa niku bukake keng ngoten niku. Rolas dadi napa taun? Asale taun keng napa keng sasi. Jerone sasi muni piye Candra Kartika. Candra Kartika. Nggih. Candra wulan. Nggih. Karwi kembang. Ti pentil. Ko kondo. Pak aku wis gak bulanan. Niku entene lanang wedok niku niku terus e. Lho niki dilantik-lantik niki jelas salam niki. Tapi napa malih? Nggih, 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 nggih. Berarti anu nggih, Pak. Makane niku tiyang Jawi menawi badhe napa-napa mesti dino nggih. Nggih, dino. Dino niku dadi perhatosaken nggih. Perhatosan sale lawang tiap lahir niku kali Allah pun disempeti. Dulunge niku ciri ini ngeten, omong sekecap tindak sepecak niku gue ini teng sarusiku ngeten niku niku sejarah Jawa sampai ngeten niku terus ngancik tenggene alam alam antarane lakune menungso niku